Halo dulur-dulurku kabeh kanca-kanca Leon Garage Yogyakarta. Iki tak sepilke mobil keluarga murah. Regane piro? Cukup 13,5 juta. Iso amat wong 11. Iki lho mobile. Wireng, gede, tur dawa. Mantep. Interiore ganteng iki. Interiore resik. Wangi ora. Oke, nonton. Lho. Joke ngarep amat wong loro. Tengah amat wong telu. Nah, iki sik paling spesial sing buri dhewe iso amat wong 6. Sik yo, yuk nonton. Nah, iki tak buka sik lawane. Nah, iki bolo iki. Samping kiwa telu, samping tengen telu, adep-adepan. Pokoke mobil iki siap pakai, siap dinggo jalan-jalan. Pemeneh sampean nek ndek keluarga gede, gara-gara apa mungkin gagal kabeh, apa mungkin poligami bojone loro, apa mungkin sampean di maratuwa sing galake ora umum, tumpakno mobil iki tak jamin wah kowe dadi mantu idaman. Syukur-syukur nek kowe diolehke bojo meneh apa rasa. Aduh, wis kono wae bolo. Nek saumpama sampean minat mobile cukup 13,5 juta. Regane iki iso digoyang. Ora. Ning digoyang regane udu wonge. Bojoku galake rame. Nek ra konangan ya ora apa-apa, ning sing goyang ya wedok, nek lanang ya sorry, aku sih normal. Wis cukup hubungi iki wae bolo nomere. Catatan ya. 0856 0115 kali 78 Leon Garage Yogyakarta. Cek cocok bayar. Wis ngono wae, matur nuwun.